Jatos ndas ya lawan beli. Kanggo Mimi Haja Kuslina, Mimi Haja Kuslina. Kanggo nok dede di sikwe wilayah. Kanggo Mas Andre Bosroko sing gabus lamaran. Kanggo nok Cynthia Laura sing duwe karang pencit. Kanggo Kang Andre nok Lina sing duwe kaca. Kanggo Pak Guru Aris sing cimrengkok. Bundane Ilham sing duwe Alexis. Kanggo Mas Aris, Mama Sri, Mimi Sri. Gemer sing awit prawan. Sampe seno kawinan. Mung bisa mandeg nyawan sing kado. Ngomong diwati minggir rasa ngati apa manikin wong ayu duwe laki. Kanggo Mas Andre pedagang rokok daraya. Kanggo nok dede nek dede. Kanggo sidra katrok Mas Andre nok Cynthia Laura sing duwe karang mencing nok Lina sing duwe kacem bos PIP Mas Wawan sing lea ibarat kebo udah jalan beli mungkin bisa bebarengan nok Sotini, nok Sotini awawan. Banyu mata getih orang bakal jadi sawi ici masih kanggo nok dede arep ngomong dingi minder rasane ngati apa maningkir wong ayu duwe Bundane Ilham sing duwe Alexis Pak Guru Aris sing Cibrengko Ang Tosim sing duwe Toko Putra Mandiri Mas Wawan Bos PIP sing Lea Nok dede sing duwe wilayah Mas Andre Bos Roko sing gabus lamaran Ibu Aja Kuslina Ibarat Kebo mudah jarang beli mungkin bisa bebarengan khawatir kan mas kanggo bapak panitia ya raya dalam kanggo mas Aris itu panitia yang ketik Mama Isi senajan kata jadi sawiji geben sing awit cabang sampe seno kawina mung bisa mandeg nyawang sing kadoan cara ya anggo Mama Nesri Mama Sri arep ngomong liwati minder rasa ringan ini manik-manik ini
wong ayu duwe lagi. Celak terus wong kucelak ku gandul siji dilarang pemerintah bener kedua kali ngrugiaken ning anak rabi dasare ih anak rabi pada sengsara genang-genang lakine pada main baik kucelak baik tulung aja kucelak ayo nang bokat kaya reyang apa sih reyang tok-tokan genang kucelak ya Allah demi ono gandul iya ya roh orang umat didol entok nang kucelak ya Allah sawah didol entok nang kucelak iya Sukiki arep adol maning arep ngadol gelange Rabi Nira. Gelang usentok. Mono sesikute ku tok. Kalunge Rabi Nira. Kalung usentok gandul. Sukiki arep adol apa maning? Arep adol masjid. Masjid Ranjeng tekedol. Masjid Ranjeng didol sirane turune ngendi? Balad desa. Bocah pada bae sae. Ayo dol yuk. Ayo nah. Dicemplak karo lagune Bandar Kucelak. Ya. Terutama kanggo bapak panitia kabeh kanggo masyarakat Ranjeng. Wow. Yeah.
boro kanggo jajan. Kuburan Nadine jaluke dermayu hongkong. Amin. Antara dermayu ompong. Dodompong. Antara dermayu ompong masalah. Apa? Antara dermayu bokong. Bokong masih belum dilaksanakan. Dilaksanakan ya pak ya. Khusus kanggo mamaku mimi kubu ranjeng. Masyarakat ranjeng kami. Anak kono mimi kubu dia kuna. Anak anak mama kubu nih anak ya. Anak khusus kanggo sesepuh pilih sepuran jeng kabe sedulur sing ana ning ajeng kabe ketua panitia bapak panitia ibu panitia bapak panitia siapa kena ketua panitia siapa wong jogete sada gesek wong Yosika. Rok Yosika di sandiwara membeli goyang. Biasa deh ngorkor. Anggo mama Sisi, mimine Sisi. Antara dermayu hongkong tulung takang ngajak bohong. Asik sing malasa ning wong wadu aja gawe kula nangis ketuwon. Mama lahir wong wadon iku rejeki.
jare pengen kafe masjid. Mama ku rance terus dah mangkat demi tiga nok eet nok eet maning nok eet maning asik terus nok eet nok eet nok eet nok eet.
Kanggo Nok Suntini sing duwe lagu ugal-ugalan. Lamun areng rumah tangga bebeneran, jangan di awan bengi keluyuran, balik ke esu cangkeme mampu inuman. Alasane iya aja batur meleset pegat balen sampai wis entok talake kulaku rimat poket wis lagi kudune balen sing dingin tetep bae gawe nyiksa ni batin patah hati pengen isi bunuh diri iwin keturunan sing ditinggal kari bingung mikiranane sundue demenan loro padangan tengi aduh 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 bingung mikiranane sundue demenan loro padang kasepe disi arep tek pilih mana menenge seneng ningati yen siji sing tetep dadeni berarti jelas nyakiti seumpama bingung mikiranane ya mimi kaji kuslina sundue demenan loro pada ganteng aduh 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 bingung mikiranane sundue demenan loro pada kasepe disi arep tepin mana meni seneng ngati yen siji sing tedadeni berarti jelas nyakiti.
Iya mas. Enaknya pas bengi. Apa? Maca doa Raya. Maca doa? Iya Raya. Doa apa mas? Mobil khusus kanggo bos kacici, bos kacicili. Dan di situ wilayah kanggo Pak Guru Aris Sim Cibrempo kanggo Nok Sintia Laura Sim Dua Karang Mencil Nok Lina Sim Dua Kacang Mas Wawan Bos PIP Sim Lea Mimi Haja Cari Ni Nok Cince Nok Pia Amora